Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, jajaran syuriah Nahdlatul Ulama, Yai Ubed, jajaran tanfidziyah Nahdlatul Ulama, yang sangat kita hormati Bapak Gubernur Pemerintah Jawa Tengah Bapak Ganjar Pranowo, yang sangat kita hormati Bapak Bupati Kudus, yang sangat kita cintai Bapak Kapolda, Bapak Kapolres, Pak Dandim, yang sangat kita cintai Ketua Muslimat NU Jawa Tengah dan seluruh jajarannya, para hadirin wal hadirat yang berbahagia. Alhamdulillah, kita siang hari ini diberi kesempatan oleh Allah untuk mengekspresikan wujud syukur kita. Wujud syukur bahwa kita diberi Allah bangsa yang namanya bangsa Indonesia. Bangsa yang dari dulu merupakan bangsa yang disebut sebagai Mutu Manikam Katulistiwa. Di mana bangsa ini sampai hari ini menempati kedudukan sebagai kawasan terindah di muka buminya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bangsa yang terlahir di sebuah bangsa namanya Eropa. Hari ini bangsa Eropa sedang berduka karena mengalami musim dingin. Musim dingin dibikin di Eropa oleh Allah, sehingga orang Eropa musim dingin seperti ini tidak punya daun apapun karena daunnya rontok di musim gugur. Sehingga orang Eropa kalau musim dingin enggak punya apa-apa. Daun enggak ada, yang tidak rontok cuman daun cemara. Makanya hari raya Natal kalau di Eropa menggunakan daun cemara. Bukan karena saking hebatnya daun cemara, tapi karena ya cuman itu yang enggak rontok. Makanya kita enggak usah marah kalau di depan masjid ada pohon cemara. Tidak usah mengatakan itu pohon Kristen, karena semenjak kapan pohon punya agama. Ini bangsa kita. Seandainya Natal itu kok asli Indonesia, mungkin bisa daun jambu, bisa daun mangga. Orang Eropa kalau musim dingin seperti ini, mereka tidak punya matahari. Perempuan-perempuan Eropa kena musim dingin kehilangan sinar ultraviolet, sehingga pigmen kulitnya berubah bintik-bintik kaya kulitnya tekek. Makanya tiap Eropa itu lek musim dingin melayu teng Indonesia untuk apa? Berjemur. Corongone wong Jawa Tengah namine Didi. Makanya tidak usah heran kalau ada turis masuk ke Indonesia cuman pakai cawet. Itu sebabnya mau Didi. Kita, itu bukan mau pornografi, kitanya saja yang ngeres. Makanya tolong Pak Ganjar Pranowo, enggak usah bikin perda syariat turis masuk ke Jawa Tengah harus pakai jilbab. Enggak usah.
karena nanti akan pindah bukan ke Indonesia tapi pindah ke Thailand. Itu biasa. Orang Eropa kalau musim dingin enggak bisa menikmati ikan karena sungainya mengering menjadi es. Makanya kalau di musim panas mereka mengawetkan ikan namanya sarden untuk dimakan di musim dingin. Lah kita ngapain ikut-ikutan makan sarden? Wong kita setiap hari cari ikan ada di Indonesia, enggak dapat ikan, kodok-kodok juga ada. Salam hangat buat masyarakat Purwodadi yang suka suike. Ini Indonesia. Orang Eropa seperti itu, orang Afrika lebih susah lagi, perempuannya enggak bisa dandan karena nyamuknya sangat ganas, enggak mempan sama tiga roda atau cap kingkong. Mempannya kalau ada tai gajah diaduk sama kencing kuda, nanti saripati ini diusap-usap noneng rai, itu baru nyamuk pergi. Makanya mereka daripada susah-susah sama Allah dibikin hitam. Karena di samping nyamuk di sana ada singa. Biar kalau dikejar singa larinya tak ketahuan. Kalau dibikin putih lari kemanapun konangan. Nih dibikin hitam layu tengkurep udah gak ketahuan. Ini Allah ngatur kita punya bangsa. Orang Arab bangsanya panasnya luar biasa. Pengen nanam pohon mereka gak bisa dengan mudah. Pengen nanam pohon butuh biaya miliatan untuk membiayai pengairan. Kita di Indonesia nanam pohon gak usah niat. Makanlah pepaya atau semangka, telan bijinya. Sesuk ngising di pematang sawah, dukul itu semangka. Itu hanya terjadi di Indonesia. Orang Cina susah kalau mataharinya, kalau saljunya turun, mataharinya kelihatan. Makanya silau orang Cina sampai matanya lama-lama jadi kriyip-kriyip ini Cina. Lah kita di Indonesia punya kenikmatan yang luar biasa. Sebab apa? Kita punya matahari yang tidak pernah ingkar janji, pagi terbit, sore terbenam. Itulah Indonesia. Makanya enggak usah cemburu. Kenapa orang Arab dibikin ganteng dan cantik, ibu-ibu enggak usah komplain. Karena di sana enggak ada air. Kalau dibikin jelek nanti enggak mandi tambah jelek. Nah, kalau dibikin cantik ganteng seperti itu, enggak mandi enggak apa-apa. Makanya di sana enggak ada air. Orang Eropa dibikin tinggi besar, kita enggak usah komplain. Karena orang Eropa ditempatkan di bumi yang sangat dingin. Kalau dibikin kecil, katuen mati. Dinginan. Afrika dibikin hitam karena dititipkan singa di Afrika. Kalau dibikin putih, dikejar singa. Kemanapun lari, konangan. Tapi ini digawe ireng, begitu lari mengkurep. Wis ora ke? Tok. Lah kita punya tanah Indonesia. Lah niki sing di dalam Al-Qur'an disebut waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arofu. Aku bikin kalian berbangsa-bangsa, bersuku, suku. Lah alhamdulillah kita dapat apa? Bagian yang namanya Indonesia. Makanya enggak apa-apa kita dibikin kecil-kecil, pesek-pesek, rembes. Tidak apa-apa, karena kita ditempatkan oleh Allah di buminya yang paling indah namanya Indonesia. Ini bumi kita. Nah itu yang harus kita syukuri. Tidak semua orang dapat. Ini tidak semua orang dapat. Yang kedua yang mesti kita syukuri, alhamdulillah kita ini orang Indonesia masih kebagian agamanya Allah Subhanahu wa taala, isi kebagian agama Allah. Dan setelah kebagian agama Allah, alhamdulillah kita ini dibikinkan organisasi namanya Nahdlatul Ulama. Organisasi ini memang namanya enggak terlalu gagah.
namanya biasa saja cuma Nahdlatul Ulama. Kalau sekarang organisasi-organisasi Islam namanya gagah, ada Ansharut Tauhid, pembela Tauhid, oh itu gagah. Ada Hizbut Tahrir, gagah, gendirone la ilaha illallah. Ada Front Pembela Islam, gagah namanya sebagai garda depan pembela Islam. Ada banyak Muhammadiyah, gagah karena namanya bolone Nabi Muhammad. Lah kita ini namanya ragagah blas meng Nahdlatul Ulama. Sementara ulama ini neneng desa jenengi kiai lah. Kiai kadang utang rokok barang. Tapi ternyata nama ini menjadi jimat. Jimat apa? Jimat yang menyelamatkan kita untuk tidak neranyak. Apa neranyak nih uge? Untuk tidak kemlinti, untuk tidak kemenyek, untuk tidak sok-sokan. Bahwa dengan nama Nahdlatul Ulama, kita hanya menyadari bahwa kita ini hanya muridnya ulama. Kita pengikut Rasulullah, tapi pangkatnya muridnya ulama. Di mana ulama ini ujung tombak setelah Rasulullah, al-ulama warasatul anbiya. Kita ini hanya ketemu sama pewaris-pewarisnya Nabi. Mbak Ubed ini hanya pewaris yang ada di sini. Nah beliau ini pewarisnya yang nanti sampai kepada Nabi. Beliau muridnya para ulama. Para ulama di Indonesia ini muridnya Kiai Hasyim Asy'ari. Kiai Hasyim Asy'ari belajar Islam kepada bapaknya namanya Kiai Asy'ari. Ya, sekalian juga belajar sama Mbah Soleh Darat Semarang, belajar sama Mbah Khalil. Mbah Asy'ari ini pengikutnya Mbah Khairon, Mbah Gareng Purwo. Jadi Mbah Khairon ini pengikutnya Mbah Abdul Halim Boyo Lali. Mbah Abdul Halim pengikutnya Mbah Abdul Wahid Solo Tiko. Mbah Abdul Wahid pengikutnya Mbah Sufyan Tuban. Mbah Sufyan pengikutnya Mbah Jabar Tuban. Pengikutnya Mbah Abdul Rahman Basyaiban atau Mbah Sambula Lasem. Muridnya Mbah Abdul Halim Pangeran Benowo. Mbah Pangeran Benowo muridnya Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng muridnya jeng Sunan Kali Joko. Sunan Kali Joko muridnya jeng Sunan Bonang. Sunan Bonang muridnya jeng Sunan Ampel. Mbah Ampel muridnya Mbah Brohim Asmoro Kondi. Mbah Brohim Asmoro Kondi muridnya Sejumatil Kubro atau Sayyid Jamaluddin Al-Husayni Al-Kabir. Sejumatil Kubro muridnya Sayyid Muhammad Paseh. Sayyid Muhammad muridnya Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa. Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa muridnya Sayyid Abdul Malik Mongol. Muridnya Sayyid Alawi Amil Faqih. Muridnya Sayyid Ahmad Sohib Mirbat. Muridnya Sayyid Ali Khaliq Qosam. Sayyid Ali Khaliq Qosam muridnya Sayyid Alwi. Muridnya Sayyid Muhammad muridnya Sayyid Alwi. Muridnya Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Murid Sayyid Isa. Murid Sayyid Ubaidillah. Murid Sayyid Muhammad. Murid Sayyid Ali Uroidi. Murid Sayyid Ja'far Sodiq. Murid Sayyid Muhammad Bakir. Murid Sayyid Ali Zainal Abidin. Murid Sayyidina Hasan Hussein. Murid Sayyidina Ali. Lah ini yang muridnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, kita muridnya siapa? Muridnya ulama. Nek muridnya Nabi namanya sahabat. Nek muridnya sahabat namanya tabi
tabi'in. Nek muridnya tabi'in namanya tabi'ut tabi'in. Berhubung kita ini hanya muridnya ulama, biar enggak lupa, milo damel ke organisasi dijeneng ke Nahdlatul Ulama. Loh itu saiki mulane wong NU ora tahu konslet, mboten tahu kucluk. Sebab nopo? Ngerti kalau kita pangkat muridnya ulama. Naminipun nopo? Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah kawitan nabi niku. Nabi mangke kantun wong awak dhewe ra ngerti nabi, mila karek maca. Nek nabi nindakaken ngongkon ngoten niku tulisane amarona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeng nabi ngongkon ngene. Nek wonten kok jeng nabi nate nyegah tulisanipun nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeng nabi mencegah nglarang ngene iki. Nek sing bareng nabi nglakoni tulisane kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naf'alu, aku bareng nabi nglakoni ngene. Lah nek sing weruh tok ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'alu, Kanjeng Nabi apa aku tahu weruh Kanjeng Nabi nglakoni ngene. Lah nek krungu tok sami tu qolalah niku nabi dipun sunnah. Lah sing ngerti persis sunnah nabi niku sapa? Sahabat. Sing ngerti sahabat jenenge sapa? Tabi'in. Sing ngerti tabi'in jenenge sapa? Tabi'ut tabi'in. Lah awake dhewe ora ngerti kabeh ngerti iki kiai Ubed, Kiai Ubaidillah Sodaqoh ngertine meng para kiai mila awake dhewe niku wis kelase niku murid e ulama. Nek bar nabi tabi'in, bar sahabat tabi'in, bar tabi'in tabi'un tabi'in, bar tabi'un tabi'in tabi'un tabi'un tabi'in. Lah kita niki wis tabi'un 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 dawa punan sing rupane wis pesek-pesek rembes. Lah niku lumadanipun ahli sunnah wal jamaah. Kita niki wal jamaah ulama. Mula ora dadak ribut. Lah sing saiki ra ngerti pangkate wong jenenge dhuwur. Mula akhire sahabat jenggoten melu jenggoten. Sahabat katoke cingkrang melu cingkrang. Oh zaman nabi jubahan melu jubahan. Sementara murid ulama wal jamaah seje. Sahabat niku murid nabi tese teng Arab. Dijubahi saged. Lah teng mriki wal jamaahe Yai Ubed tok dijubahi. Ora sida lunga tandur, ora sida lunga derep kesrimpet. Wal jamaah mriko tese saged maem ngangge driji tiga wong sing dipangan kurma kalih roti. Lah teng mriki soto ya kocar ka. Acir teng mriko tesih saged kurban unta, sing teng mriki mboten saged kurban sapi didukani kali sunanku Kudus. Kurbane akhire kebo, meksa kurban unta dicekel polisi wong nyolong untane kebun binatang. Lho niku lho murite ulama ora ribet nggih, biasa mawon. Lha mula sampean kudu ngerti nggih, bejo lho dimong ulama niku ahli sunnah wal jamaah ngerti. Kaya ngeten iki mengki salat zuhur. Murite nabi sing neka seje kali murite mriki. Murite ulama salat zuhur boten saged setengah rolas. Sebab napa? Tesih teng sawah, tesih teng tambak. Mula kiai mbiyen nek salate mriki wong wal jamaah tese teng sawah, nek cara NU salat zuhur biasane mundur setengah loro. Lah biasa. Allahu akbar, Allahu akbar. Aing biasa.
mungkin terus kok hurung teko kiai ini ngenteni karo pujian robana ya robana robana zalamna fusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna sirin karo ngantuk-ngantuk ngenteni makmume teko niku NU engkene urung teko kiyaine wis pegel ngenteni tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe ajeng ngamuk ora pan ramantes sampai ping 5 kok rung teko-teko akhirnya kiai ini nesu diuruki anjang-anjang jerantal teko ini ngomongannya ulama ahli sunnah wal jamaah lu enak NU niku ora datak terus begitu adzan Allah langsung Allah Akbar ora ada muridnya ulama neng sawah dinteni wong as-sholatu ala wakti sholat iki sak dhuwure waktu sholat ya iso mulai adzan zuhur sampai manjing asar jiko ngarep ya sae jiko tengah ya apik nguri dhewe ya apik nek cara daging nek ngarep dhewe niku rujak cingur nek tengah-tengah niku sop iga nguri dhewe sop buntut padha enak ngono ya. Sampean neng sawah melayu sholli fardhu dzuhri Allahu Akbar oleh sak rakaat kok deng asar mboten napa-napa wong dase isih neng jero salat dzuhur ning aja digawe bendina nggih lho kok ngono tok luwen biasa santri wong ngerti hukum terus salat Allahu Akbar Allahu Akbar. Nggih, tapi wong murite ulama niku teng Indonesia salat teng masjid neng langgar niku langgari teng Indonesia ibarat pemancar, pemancare niku pemancar lo lokal, nek pemancar asline Mekah mriko, mriki pemancar lokal nameng fawal luwajaka syatrol masjidil harme ngarah-arah wong jenenge pemancar lokal sinyale niku ya kadang teko kadang ilang Allahu Akbar inna sholati wa nusuki wa mahayaya wa mamati manjing niku sinyale lah kok ketekan sinyal bakso ding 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 bakso sinyale ilang Allahu Akbar ketekan udan gretek-gretek ya Allah kerupukku udanan wong mriki niku pemancar lokal sinyale gampang ilang mulo kiai mriki wong sinyale niku gampang ilang mulo nek salat biasa mawon kiai nek salat nameng Allahu Akbar ora ono kiai Allahu Akbar nek neng nggon pemancar lokal kok delok Allahu Akbar deh ya iku nyetop apa ngono mulo kiai NU nek salat Allahu Akbar ngono ta ora ono wong kiai NU Allahu Akbar ora eneng wong sikile niku sikile petani cap salep 8 8 ayo ya Allah Akbar lho iki lho ulamae ngomong wong paling ngisor ujung tombak Islam carane ngono ngomong blumbang lele barang niku ngisor dhewe kempro kabeh iki murite ulama mulo ya Allah lah berhubung bocor kabeh Allahu Akbar bocor diimami Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa suwe gitu suwe lho diimami kedawan bocor kabeh mula nek bar salat ditambal ngangge zikir la la ilallah la la ilallah la la ilallah ana sing protes wong anyar-anyar apa zikir kok ngono gedek-gedek barang aku maca hadis iki sahabat nek zikir meneng anteng lah sahabat muridé nabi jejer karo nabi mlebet wifi ne kanjeng
Nabi apa meneh di tetring. Ya munggah rono, ya muridin Nabi menengongin ya munggah teng Gusti Allah. Lah ini wong Jawa Tengah dicak meneng ya turu. Ya turu, mula terus gedek-gedek karomu muni supaya sing sepuh-sepuh krungu njuk nira nirake. Lah nek melu kiai sing ra muni sampean tengan mati ora iso di zikir wong meng ketop-ketop ngene ra. Nggih lho, lho enake melu en. En muridé ulama, ngene niku. Poso. Posone wong Islam sak donya apa? Padha khaitil abyadi khaitil aswadi, celeret putih, celeret ireng, tapi nek wong Jawa celeret putih ora ketok. Sebab napa? Kalingan gunung, kalingan wit pelem. Mula akhire digawe imsak, mula ana imsak. Wonten ngoten niku. Lah terus bareng ngoten niku kiai nek kuwatir, soalé wong Jawa niku nek poso ora khusyuk. Lah kok mboten khusyuk? Lah nggih, metu kok omah weru pelem. Weru jambu, nek wong Arab metu kok omah weru padang pasir, ora kepengin mangan pasir, oh pasir kudu badokan. Lah nek wong Jawa metu kok omah weru pelem, weru jambu, weru wong dodol cendol. Akhire ora khusyuk, timbang ora khusyuk karo kiyaine dikongkon turu. Wis rasa melek, turu. Akhire lho dalile napa yai? Ana dalile. Naumuso imin ibadatun. Turune wong poso iku ibadah. Akhire santri-santri NU senengane turu le ulan poso, ibadah. Turu lah bareng turu kesuwen. Kiai ini kesepian, Yai Ubed sepi, akhirnya budal teng pasar tumbas mercon lo niku. Mula akhirnya nek bulan Ramadan dar dor, mula ngapunten Pak Kapolres, le ono wong merconan nek Indonesia rasa ditangkep, sebab mercon bagi orang Indonesia itu perangkat ahli sunnah wal jamaah. Kembang api dor biasa niku iki murid e ulama mulo bejo wong melu ulama niku aman soalnya ngerti wong ngisor sembayange kala mulo nek tarweh dijak tarweh ping 20 nek ana sing takok sing bener 8 ora usah debat. 8 nggih bener, 20 nggih bener. Wong ra tarweh ya bener nggih. Lho tarweh niku lak punjulan to niku. Sampeyan nek arep golek punjulan ya tarweh, nek pengin ngepres ya ora sah tarweh. Wong punjulan tambah akeh ya tambah apik, ora usah dadak sing bener 8, sing bener ora biasa mawon. Cuman kiai niku pinter golekno sing 20 nggo napa supaya aman. Sesuk ning akhirat kok sing bener niku 8, sing 20 isih duwe sisa 12. Ngono mawon. Lah sesuk nek bener sing 20, sing kurang 12 le golek neng di ngono kok angel lho. Ku kiai pinter nek kiai nggon ngoten niku wis rasa dadak angel. Melu kiai enak, isto enak. Yo, wong mati kongkon donga. Ke walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman kon dongake. Lah dongake wong mati niku wacan Quran. Cuman sampean nek sak Quran yo. Ya mencret monggo sesuk ora teko meneh kedawan ngoten niku. Mula akhirnya dijikoke sing pendek namine ya Yasin, sing arane jenenge Yasinan. Wong mati kongkon dongakno ngangge zikir. Nek zikir kedawan ya ora kuat, mula jikoke zikir sing pendek jenenge tahlil, sing akhirnya jenenge tahlilan. Lah kok iso Yasinan karo tahlilan? Soale wong Jawa nek nganggo apa-apa akhirane
ngan, kerudung nek rung dinggo, nek dinggo kerudung ngan, sarung nek rung dinggo, nek dinggo saru ngan, nah yasin nek rung dinggo, nek dinggo yasi nan, tahlil nek rung dinggo, nek dinggo tahli lan, mulo rasa golek dalile tahlilan neng jero Quran ora ono. Wong tahlilan niku senes saking halala yuhallilu tahlilan, tapi saking nganggo tahlil cara Jawa akhirane an ngono tok. Mulane aku tahlil gelem, tahlilan moh. Apa to karo kowe ndek katok ra gelem katokan. Ngono ra wong Jawa. Wong NU enak ya. Wong NU nek bodho-bodho sapa ngerti sesuk diulangi karena kiai-kiai dital talkin nikmati soalnya minal mahdi ilal lahdi seko gendongan tekan liang lahat niku tanggung jawab golek ilmu lah wong mati niku tesih teng liang lah lahat mulo diwacake donga diwulang ulangi ora usah takok tekan apa ora ora ngerti lho sing ngulangi ora ngerti sing ngerti sapa ya sing mati iku sing ngerti tekan apa ora. Lah nek pengin ngerti tekan apa ora mati ya. Lho ngono tok ora sangel. Melu ulama iku enak to, ora usah ribet nggih. Nggih, Islam niku hajine kabeh teng Mekah, ora ono haji kok nang ngene Mekah kabeh. Cuma nek wong Indonesia niki antrine suwe mulo nemplekno gambar Masjidil Haram aku sesuk rono ngono kuwi. Lah engko nek wis daftar latihan ning alun-alun ku Kudus lampai kalau makajan wek wetek ketek-ketek ngoten niku. Tapi kabae triplek jenenge manasik ha haji lha niku muridé ulama ya. Lah engko nek wis wayahe lunga diterno wong sak kampung nyewa bis. Nggih sing diterno lunga haji teng asrama, sing ngeterno menggo kebun binatang lho niku murid ulama. Dadi mulane kita niki aja lali nek niki pangkate murid ulama. Awak dhewe ora tau petuk Kanjeng Nabi, tapi dikongkon seneng karo Nabi mula akhirnya kali para ulama diulangi cek seneng Nabi wong ora tau petuk akhirnya diulangi Kanjeng Nabi Muhammad lahir ana ing Mekah dina ne Senin 12 Mulud. Lho iki lho asli iku cara selawatane wong desa. Ndak nek santri ulangane rada siji rada rada mundak titik. Marhaban ya Nurul Marhaban Marhaban Allah marhaban. Lah iku nek santri santri kabeh berarti iki. Asik enom ana sing senengane simtu duror. Wassalamun mustamirun kullahi niyata jandat sallallahu Muhammad sallallahu alaihi marhaban sallallahu alaihi wasallam. Nah iku sing enom-enom nek sing tuwek napase wis cekak wonten niku nggih napas pendek kiai yang duwe cara halo ya nabi salam ya rasul salam ya habib salam sholawatullah. Nah, iki sing kendo-kendo. Tapi kan muridé ulama macem macem ana sing ora seneng lagu Arab. Senengane lagu dang.
dangdut ulama KI ben ngerti cara dangdut mulo para kiai silakan biasanya sampean selawatan dangdut ya Rasulullah dereng dereng syah ada fatayanji ya laila ya laila aljud ya duhai senangnya pengat dereng dereng iki nek dak murid ulama ra iso ngene iki lho ya mula sing seneng selawatan neng kene ya sing nom-nom kek ono dangdutan barang saiki senengane Arab kabeh sakire sing desa-desa ra pati ngerti ya sok ono sing seneng India Indianan wong pancene santri iki macem-macem ya Rasulullah salam ya, nyantol langsung ya Rabbi anfa tayaji ratal ya Ariful Badha As-Saw Tumhi Humata Rui Tumhi Ho Lu India lah yang kata indahnya muridnya Allah. Tadi Islam ni asli ni angkerti cekel ulama onor yang gembira pokoknya. Bisa saya senang, sing senengane Jawa ya Nabi salam. Ya Rasul salam salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Ayo praune wes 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 lha iki lho ya vet lho wes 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 Bon. Iku murite ulama biasa sing lagi putus cinta. Ono ya lagune ya. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salawatullah. Ora tak kei lagune kok ndak ra gelem leren. Yen arep crito. Wes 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 wes. Yes, kekrawo Gus Yusuf lho. Lho iki lho saking semangatnya nyanyi, asek Gus Yusuf rawuh ra ro. Lho nggih, itu muridnya ulah.
ulama Gus Dur pemimpin Nahdlatul Ulama mulo nggih selawatan ya cara ndang dut astaghfirullah Rabbi zidani amalan salihah. Niku lak lagu ni dak dangdut niku. As Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih. Lah niku sing nyanyi Ida Laila. Grupe jenenge Awara. Sing ngarang niku Abdul Qadir kali Ahmadi. Mula lagune ya ape lah wong saiki sing ngalang wong ngarang wong kuclu kabeh nggih mulo lagune saniki mumet nondas nggih ana lagu di mana di mana lagu otakok ngantos Ayu Ting Ting bojone ilang ora krasa nggih ta ana lagu ya bokong tok muser wer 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 lagune Inul sampai kiai sa Indonesia iki goyang setan nih goyang iblis iki rene sing mboten napa-napa nameng Gus Dur tok enggak apa-apa Mbak Inul gitu aja kok repot lek kula ditimbali Yai Fuad Hasyim Gus gowo Gus Dur nang Cirebon kita tanya apa maksudnya goyang Inul enggak apa-apa diadili teng Cirebon Gus Dur Gus goyang Inul enggak apa-apa enggak apa-apa tapi nek wis goyang Gus bokonge iku ngeplek katoke ngene-ngene penuh syahwat kok ndak apa-apa bagaimana jawabnya Gus Dur mek rong kata lho sampean wis lali nek aku ra weruh ndonge Allah iki lho iku Gus Dur lho lengge lah mula ya Allah akhirnya sebab diulangi para ulama sholawatan kaya ini kaya ini dangdut ya kei dangdut jawa kei jawa akhirnya apa tumbuhlah mahabbah rasa cinta pada Rasulullah mula Habib Ali Al-Jufri menyatakan aku rung tahu weruh pencinta Rasulullah sekuat orang Indonesia iku AIN oh maka jangan salahkan saya pasti punya keyakinan masa depan Islam dunia akan tumbuh dari Indonesia. Dan cari deh Habib Ali Al-Jufri lah. Nih Islam tumbuh ke Indonesia sebab solawatan lah berarti dukule teko NO mulu NO biasa mawon. Wong gelem solawatan akhirnya ono Habib Syekh solawatan wong yang gue wanteng nih wong bawa aku stower. Ya kacek kali kula ya kebetulan tak kata lah lho ku sholawatannya apik wong suarane apik ya hanana ya hanana ya hanana ya hanana Nabi Muhammad dalikal fadlu min Allah gok ya hanana kula ra iso nirokno gogok-goke niku. Nek ngarepe wani totoan kula, apik kula ngarepe gogok-goke ra iso kula. Lho niku selawatan. Lho senajan masih wong Jawa niku mboten paham karepe ya hanana, tapi karena sudah ditumbuhkan rasa cinta kalian para ulama, para kiai, akhirnya masih ra ngerti ya tetep seneng tau weko ning alun-alun ya hanana ngene ya. Coba berhubung ora ngerti tapi seneng akhirnya teko ning alun-alun go gendhe, gendhe ya hanana. Oh ini dilu bener-bener. Nggih niku krana napa? Krana seneng tapi ra ngerti. Coba nek ngerti lah ya hanana ngene lah wong ra yang ngene. Ana gendera bal-balan ya munggah, gendera Sleng munggah, Iwan Fales munggah, ngene sampai gendera Coca-Cola ya munggah. Lho niki. Mula akhire napa? Awak dhewe sing nameng diperintah selawat, akhire iso seneng dateng Kanjeng
Nabi sebab solawat dilakoni namine solawatan. Lha niku bedane muridnya ulama. Perintahe nameng innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sholu 'alaihi wa sallimu taslima. Lho perintahe nameng maca selawat. Nek selawat ora dilakoni ya selawat tok, tapi nek selawat dilakoni jenenge selawatan. Akhire wong NU sebab selawatan ngerti seneng dateng Kanjeng Nabi. Lah sing ra gelem selawatan, ngerti selawat tapi ra ngerti seneng wong ra nglakoni. Mula nek delok wong NU selawatan muangkel. Apa yo selawat kok joget-joget barang? Gulu, berlebihan, musyrik. Ane wong NU ya kowe. Iki selawatan menghasilkan cinta. Jenenge wong seneng iku yo joget barang. Ya nana. Ya, wong seneng kok ra oleh joget. Wong seneng iku pacare isih adoh teko niku wis yes. Ngono kok. Wong seneng ora ana wong seneng kok ndekem ngene ta. Wong ngising. Lah niku mula wong nek ra ngerti ulama mesti alok-alok. Apa iku selawatan joget barang? Apa kok sampe berlebihan anta Samsun anta Badrun. Iki wong seneng dul. Wong senengi biasa ya hana joget biasa. Ane wong ra seneng ana wong teko yo ndekem. Lah biasa ta nggih? Lah mula nek muridé ulama ana selawatan ya joget bareng ya. Anta Samsun anta Badrun. Engkau seperti rembulan, engkau seperti matahari. Wong seneng niku alam mah. Alam karo Nabi anta Samsun anta Badrun sesama kekasihnya Dik, wajahmu seperti purnama. Oh, biasa. Ya Rabbi bil Mustofa balik maqsadana ya Allah. Kanti lawan Kanjeng Nabi pun hasil maksudku lo ya Allah. Wah, iku musyrik. Mosok Nabi sing iso ngasilke maksud. Lah iya nek wong seneng niku biasa. Aku ingin sehidup semati denganmu kekasihku. Ane iku sampean delok teko ilmu fikih ya musyrik. Dik, sehari aku tidak bertemu denganmu, mati aku. Lha masa ora petu sedina mati. Iku nek cara ilmu fikih musyrik. Nek kalimat cinta aja didelok nganggo ilmu fikih. Kalimat cinta lihatlah dari sisi cinta. Wong seneng Nabi sing ngono iku. Kalimat cinta mbok delok teko ilmu fikih ya rusak kabeh. Ingin ku mati bila tak ingat dosa. Ingin rasanya ku pulang ke rahim ibu. Iku kalimat cinta nek podelok teko ilmu fikih ya bocah kurang ajar. Wong sakmono gedene kok arep balik ke rahim ibu. Loh, mboten iso. Oh, iki kalimat cinta. Kalimat cinta itu memang berlebihan, biasa ket biyen ya. Nggih ta? Roma Irama kehilangan kekasihnya mati. Ngono lagune, ku tahu rumus dunia. Emang kowe ngerti rumusin donya? Kaya Gusti Allah ae lho ya ora nenteke. Pacar ilang, takok Gusti Allah. Saking cintanya ora gelem SMS, ora wani lapor polisi, takok pangeran. Iku wong seneng. Seandainya aku bertemu Tuhan, akan ku tanyakan tentang dirimu. Raya. Iki wong seneng. Wong seneng iki pacar ilang ae takok Gusti Allah, biasa mawon. Mula aja dik terus iku gak boleh berlebihan. Iku wong ngerti selawat ning ra tau selawat. Selawatan kalimat cinta dari dulu berlebihan sudahlah. Mula ana Ibnu Katsir nulis kitab namine pun Kisatul Anbiya. Kitab niki jelasaken manuk emprit jatuh cinta. Lah manuk emprit niku jatuh cinta ngerayu kekasihnya di samping singgasana Nabi Sulaiman. Lali nek Nabi Sulaiman ngerti bahasane manuk. Dik emprit, apa Mas emprit? I love you, apret. Ulam prit wedok muni prit empit lanang langsung emosinya muncak karena cintanya ditolak. Demprit, aku cinta padamu. Aku cinta padamu. Kalau aku harus membuktikan cintaku padamu dengan meruntuhkan kerajaan Sulaiman ini, akan aku runtuhkan
kan ku porak-porandakan, kan ku hancur leburkan, kan ku rebut mahkota Sulaiman, ku persembahkan padamu sebagai tanda cintaku padamu. Loh, iku manuk emprit sing mengsak jempol gak jentik ini dok, mau menghancurkan kerajaan saking cinta. Jadi cinta itu gak masuk akal. Mangka no manu emprit apa Nabi Sulaiman krungu ngoten niku terus alaprit lambemu. Lampritne jawab ya enak, ya Sulaiman jangan begitu, mengertilah. Inilah kalimat emprit kalau lagi jatuh cinta. Lah ini bahasa cinta lho sing iso menghantarkan sampai mahabbah sapa? Para ulama mulo bejo awak dhewe diparingi Indonesia, diparingi Islam Nahdlatul Ulama yang selalu mengajarkan kita bahwa kita ini muridnya ulama. Lu ngono tok dul. Maksudnya sing ning kae lho dul-dul iku lho. Ndon iki. Nah, akan tetapi nasib bangsa, nasib agama iki yo, nggih. Nasibe agama, nasibe bangsa niku apa jare sapa? Apa jare muslimat ora apa jare muslimin niki mboten. Apa jare muslimat? Sebab muslimat niki adalah yang akan melahirkan generasi baru iki muslimat. Anak lanang, anak wedok, anak wandu metune teko wong we. Wong wedok mulo jare Nabi elek apike bangsa tergantung elek apike wong wedok almaratu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Elek apike bangsa dan negara tergantung wong wedok. Lho mulo nasibe wong wedok monggo dipikir kali Pak Ganjar Pranowo. Mula Islam niku gambarke gampil sangat. Nisa hukum harsul lakum, wedokmu iku sawah, sawahmu teng pundi mawon sawah niku panggonane nandur. Nek sawahe kuru tandurane ku kuru. Mula lemokno sawah, sawahe mula dadi wong wedok aja kuru ku kuru lho. Ya. Assalamualaikum. Sallallahu alaihi Muhammad. Ya, aja kuruku. Kuru nek kuru-kuru ra iso nukulke tandu ran soale ga garing lho. Ayo. Mula niki kata wong wedok niku senengane garing saking wedi lemu sampai akhirnya ra iso nukulke apa? Apa masa sawah sakmono gedene tandurane mek loro. So sing akeh mulo wong wedok niku nggonan ndur ibarat sawah. Lah sing bagian nandur sapa? Wong lanang niki bagian nandur, kula niki bagian nandur. Kula pun nandur metu papat. Terus kurang. Nah, soalnya arep nambah sawah galak sawahe. Lha niku kula berlaku rumus sawah niku garapen sing apik. Ora entuk garing. Tidak boleh sawah kok kering kok tukulane elek. Mula sawah kudu teles. Mula wong wedok aja garing kudu teles selalu dialiri dengan air. Mula tugase sing banyoni sapa? Wong lanang ben sawah niku teles dialiri, pon wong wedok niku teles niku dicekeli duwe. Oh, aten. Palungger iki sawah. Ndak boleh perempuan kok ora nyekel duwe garing. Iya ora iso nukulke tanduran, maka tugas laki-laki nopo nyeneng nopo wedok ben teles cekeli duwe iki. Niki tugase sinten? Pak Ganjar Pranowo. Bagaimana sistem produktivitas dalam
masyarakat tumbuh sehingga wong wedok selalu nyekel duwe. Wong wedok niku sawah. Sawah niku nek dienggo nandur aja diobong. Sawah kok tandurane thukul kok diobong, tandurane garing. Mula wong wedok aja sering-sering digawe panas ati atine. Aja sering-sering dineso nesoni. Lu ngono mula wong lanang ra entuk ngomeli wong wedok, sebabne wong wedok atine panas, air susu tepat dibawa di atas jantung. Nek jantunge panas, air susune panas, ibarat santen niku blondo. Diombe bayi, bayine ora sehat. Mula bayine ora sehat jenenge bayi bengek, sebab kena tetek sing bengek. Mula tetek ra sehat jenenge tetek bengek. Loh ya. Lha niku mula wong lanang ra entuk ngomel. Wong wedok niku masyaallah nek ngomel mayo. Wis mboten sadu-adu wong kula teng omah ya duwe. Tak gawa rene kok mau mboten pundi. Nggih kula ben apal niku jam 4 esuk pun pidhato niku. Sing dipidhato niku niku ya anake lho. Sedina diomeli ping 50 niku anake lho. Tapi ya ngono, tapi begitu wayahe turu ora goleki kula, goleki mbok. Meneh, maka perempuan ini benar-benar harus kita jaga, karena dari perempuan-perempuan yang tenang dan hebat lahirlah generasi baru yang hebat. Makane sak derenge waja'alnakum su'uban wa qabaila didisi karo napa? Min dzakari wa unsa, lanang karo wedok. Jadi sing pengertian niku rameng bangsa tok, lanang wedok ya kudu ngerti. Wong wedok iki digawe Gusti Allah sak ngisore wong lanang. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong wedok iku kurang pokoke apian wong lanang lah nek cara gampangane, ternyata terbukti wong wedok iku ora pati sempurna le digawe. Buktine napa? Lambene wong wedok niku ora sempurna. Mula sebab lambene ora sempurna iso disempurnake. Carane nyempurnake lambene wong wedok tukoke lipstik. Mula wong lanang kudu ngerti tukokno lipstik. Wong wedok iku nek cara kulit ngene terlalu gosong ya kurang apik. Mula tugase wong lanang aja ngasih wong wedok terlalu gosong, mula pintero nyambut gawe tukoke mobil. Masih wong lanang. Enggih tangane wong wedok niku nek terlalu kasar ya kurang apik. Mula tugase wong lanang nukokno mesin cuci lho. Ya. Wong wedok niku nek terlalu keringeten ya ambune ora enak. Mula tugase wong lanang nukokno AC. Wong lanang kudu ngerti. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mula wong wedok nek tertib apik tukulane apik apik. Wong wedok ngomel biasa. Wong eneng cerita teng gene kitab nika. Ja'ara julun ila Umar bin Khattab. Teko wong lanang nanggone Sayyidina Umar. Sopo wong lanang niku? Ternyata Abu Dzar Al-Ghifari. Abu Dzar Al-Ghifari niku ganteng, kepala suku panglima perang. Sugih tapi bojone cerewete mboten umum. Sampai jare Abu Dzar, aku kurang apa dadi wong lanang. Di bojo sitok cerewet ngene. Aku wis sugih, ganteng, gelut ra tau kalah ape bojo sitok lambene. Ya Allah. Titen ana tak tukar tambah wong ngene. Tapi Abu Dzar mikir sadurunge tak tukar tambah, aku tak takok Sayyidina Umar. Sayyidina Umar iki lanange jagat, mesti ngerti cara menaklukkan perempuan cerewet kok ngene. Lho Sayyidina Umar kan keras wonge. Sopo sing wani karo Sayyidina Umar? Wong setan krungu Sayyidina Umar wae mlayu. Nek ngaji Quran wong sak masjid wedi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lho Sayyidina Umar. Nek khutbah nu pedange ditutut ittaqillah. Ittaqillah sak masjid mengkeret kabeh. Lha mula Sayyidina Ali niku nazar ana wong lanang kok kerase kaya ngene. Kira-kira nek mati takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa?
Akhirnya nopo, begitu seto Sayyidina Umar kuburane dikuping karo Sayyidina Ali. Lha ngono padha kramate ya krungu. Assalamualaikum. Salam. Sopo iku? Mungkar Nakir ya Umar. Lha ono gawe apa? Ya jeng takok. Takok apa? Umar robuka. Ya Allah Rabbi. Terus apa meneh? Ya wis iku wae ora sida wis bali muleh. Lengge. Lha yo akhire Sayyidina Umar sing dicurhati kali Abu Dzar. Abu Dzar mara arep curhat bojone cerewet. Lah kok teng daleme Sayyidina Umar ana suarane wong wedok cerewet. Sayyidina Umar lagi diomeli. Ternyata bunyi Atiqah lagi ngomeli Sayyidina Umar. Akhire Sayyidina Umar meng mendel ngeten mawon. Rampung-rampung yo. Rampung-rampung yo ya Allah. Abu Dzar ndok lawang. Assalamualaikum. Salam. Sopo iku? Abu Dzar ya Umar. Ana gawe apa? Mboten sida padha mawon. Lori. Lho mulo wedo iku kudu ayem atine. Sayyidina Umar medal terus Abu Dzar takok, "Ya Umar, kok sampeyan tahan diomeli bojomu kaya ngono?" "Iya ya Umar, ya Abu Dzar. Bojoku jan cerewete ra umum mati kohe. Tapi kemarahannya, cerewetnya itu enggak sebanding dengan kasih sayangnya pada anak-anak dan keluarga." Oh. Wong wedok di ngonokno yo ayem atine. Coba yo jeneng koyo radio bejat. Mula ngedem wong wedok niku penting, wong lanang kudu ngerti ngedem wong wedok. Kula mumpung ana bojo kula tak critakno sampean. Iki pengalaman buruk kula kali bojo kula. Wonge ana aku lho mboten gawe-gawe. Bojo kula takon, "Dik, dandan sing ayu yo. Sesuk ana kawinane santri, aja ngasih kalah ayu karo santrine." "Nggih, Mas." "Lah kok iso dandan kit bar subuh tekan sengenge metu." Begitu metu prasa kula ya suayune ora umum. Terus numpak mobil kali kula, sebelah kula niku bocah sing nyupiri jenenge Arifin. Wis ngene bojo kula teng wingking. Kula niku lali nek gawa bojo. Lah teng prapatan lampu merah niku ya Allah, ana wong wedok lho kok ayune ora umum. Neng jero mobil dlesep kacamatane neng bun-bunan rambuté abang. Lambe lanang ya mrucut. Pin-pin, ya Allah pin kae wong wedok cek ayune pin lho. Kula niku lali nek gawa bojo kula, kula diciwit teng wingkinge ten iki ya Allah. Donya pun rasane kiamat niku. Wis bom. Yo nangis wong wedok e yo. Li apa celake ndrewes-ndrewes ngoten niku. Niku ana wong ngene men tak critakno kula blablakan. Dasar matane wong lanang. Untung ora dasar matane kiai. Dasar matane wong lanang wong wedok wis dlesep isiro. Aku sing dandan kete esuk ora dilem itu perempuan sudah tersembunyi, masih dilihat dasar matane wong lanang. Kula meneng arep muni, "Enggak, Dik, ora mungkin wong kula wis kadung muni." Akhire kula ni dadi wong lanang, kudu ketok lanange wong tau mondok. Belajar balaghah mani bayan mantek ana kanggone. Kula langsung metidi ngene. "Iya, arep muni ora wis ra mungkin." "Iya. Aku cenroh di dalam mobil itu ada perempuan yang sangat cantik, tapi sudah tersembunyi, kau masih lihat, Mas?" "Iya, aku laki-laki. Perempuan yang cantik setersembunyi apapun pasti aku mampu melihatnya. Kalau aku enggak mampu lihat perempuan cantik dan tersembunyi, mana mungkin dulu aku bisa menemukanmu." Yeah. Akhirnya Rasita kula dia, "Ah, iso ae." Bareng ngoten niku lho kok ya dilalah manak maneh lho. Lho karena apa? Ini tiang negara, kudu digawe seneng atine. Ndak boleh perempuan kita bikin emosi, kita bikin marah, sebab nasib bangsa tergantung pada perempuan. Maka tugas si Pak Ganjar seneng no wong wedok sak Jawa Tengah. Bikin program yang pro perempuan. Agar apa? Tumbuh generasi-generasi baru yang hebat. Wong wedok aja mek critane kancil nyolong timune. Bikin persekolah dongeng yang bagus. Lho iki wong wedok kuncine neng kene, ora neng kene. Kene nitip anak 10 menit prei wis lunga. Kene dititipi 9 bulan. 10 hari apa 2 tahun nyusun? Apa sak rong ta, apa setak rong tahun nyusun? Nyusoni mulo dibarokai wong wedoke karo Gusti Allah luwih gedhe timbang wong lanang. Sebab wong wedok iki power bank, setrume ra entuk entek,
Makane wong wedok salaman tok karo sing lanang ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad. Lho, mulang kok nek mulih Hajar Aswad digoleki. Wong wedok turu karo sing lanang jejer tok mboten sajawil-jawil padha karo tu sapa salat ngarepe Kak Ka'bah. Ngono tok wong luwe tok meteng niku lho. Hamil niku diitung napa jihad fisabi lillah turu awan niku apa mangan awan diitung po poso turu bengi diitung tahajud anak nyusoni sak cecepan ganjarane 100. Lah nek ndablek tekan 6 tahun ganjaranmu piro Bu? Mula wong wedokne anake akeh dongane man mandi. Mula ketika Indonesia diambang perpecahan hampir pisah antar pulau antar provinsi, para ulama sepuh istikharah dawuhi Gus Dur, Gus, biar Indonesia tidak pecah, golek wong wedok sing anake paling akeh. Kula keliling Indonesia golek wong wedok sing anake akeh entuk 100 selawe sing mlebu kriteria naming 75, anake sing paling akeh 26, sing paling titik 16. Tak seneng-seneng no jaluk dong biar Indonesia ndak pecah. Tak budal no teng Hong Kong numpak roller coaster. Niku ana sing untune copot ana sing susure copot Habis itu berdoa bersama-sama karo delok lumba-lumba. Seweneng Mbah pripun Indonesia biar ndak pecah. Nggih, insyaallah Gus ora pecah, ya pecah. Yo ora. Seminggu setelah itu tidak ada lagi diskusi tentang perpecahan Indonesia. Betapa kuwate wong wedok sing anake akeh, tahajud ping akeh, poso ping akeh. Saiki ra patek mandi ora gelem mana. Iya soalnya ora gelem mana wong kadang sing duwe sawah ora tau diteles, telesi jarno garing ya anake cuklek. Lah ini tiang negara di sini. Mula sebisa-bisanya besok kumpulkan muslimin dan muslimat bareng ngaji babakan apa pengertian laki-laki dan perempuan. Nek perempuan dan laki-laki saling mengerti, maka bangsa akan tegak. Mula saat ini kathah bangsa sing runtuh sebab ora ngerti wong wedok. Wong wedok dipinggirno suwe-suwe dikuplui motone ketok-tok kene kriyip-kriyip. Akhirnya ya wes, akhirnya ya negerinya runtuh, hancur berantakan. Kenapa? Tidak menghargai wong wedok. Lho niku le. Mulai sampean dadi sawah sing ngerti ya. Aja terus rumbuk ngono aja. Sing resik sawah ya. Aja kokean suket sing sregep adus, sing sregep dandan. Aja rusep esuk sore awan bengi daster tok sing dinggo. Ya. Nggih klambi, makanya kalau mau merusak sebuah bangsa, biasanya dimulai ngerusak wong wedok. Lah wong wedok Indonesia niku sakniki rusake gampang, gampang. Iklan napa mawon wong wedok sakniki? Iklan truk wong wedok, iklan semen wong wedok. Wong lanang karek koman iklan loro. Ngelu karo mencret. Loh, maka bangsa manapun, maka kita hargai perempuan, pendidikan perempuan, pesantren-pesantren perempuan. Lah itu dulu yang dikumandangkan siapa? Yang menggagas pendidikan untuk perempuan pertama kali, sing wanita braan karo mufti Arab, sopo wong wedok. Jenengan ibunya Khairiyah, wis sopo putrinipun Hadratus Syekh Kiai Hasyim As'ari, wanita braan karo pemerintah Saudi ngedekno sekolahan wedok. Bukan di Indonesia tapi di Saudi. Lha neng kono. Mula wong wedok niki masyaallah dadi power bank setrume aja entek. Mula kula suwun muslimat angger bengi ndongakno anake macakno Fatihah ping 40 siji. Anak siji ping 40 siji, nek anak loro ya 40 siji ping loro. Lek anake sampean 10 ya 40 siji ping 10. 10, 400, 40. 400 10. Wong lulu ngarep ngono tok. Wong lanang ora perlu lara patek mandi dongane. Wong lanang dongane mandi golekno rezeki sing sae. Nek wong wedok dongakno karo delok TV, wacakno Fatihah anake, karo ulek-ulek sambel sing penting ora karo ngising ya, ngising. Ini baru bangsa akan bangkit. Lah kebangkitan bangsa ini seperti apa?
Lah ini loh yang akan kita song-song ke depan itu adalah kebangkitan sebuah bangsa Indonesia. Mulakno sampean hati-hati. Islam sing corong ini ki Islam yang membangun bangsa Indonesia. Lah sampean ya kudu melok mikir. Iki dibangun dengan tahlilan, dibangun dengan yasinan, dibangun dengan ziarah kubur, dibangun dengan tumpengan. Lah saiki ki ana wong sing anti yasinan, anti tumpengan, anti tahlilan, bahkan alok-alok NU. Lah saiki wong e endi? Ya kapan goleki dhewe. Ya sing anti-anti NU saiki endi sampean goleki? Misale kaya sesuk iki ana pilpres, ya sampean goleki sing anti NU iku nang ndi? Lah sampean aja melu nang kono, melu sing ora anti karo NU mengono to. Iya, sing mungsuhi NU nang ndi, sing anti tahlilan nang ndi? Dadi nek milih pemimpin bangsa negara ben selamat NU ya ngono iku. Sing alok-alok NU nang ndi? Melu sapa? Wong calone ya mek loro tok, terserah sampean. Ya, sing betina alok-alok Kiai Said neng di, oh neng kono, sampean neng kene, neng kono kok ngono, ya sampean aja neng kono, ya neng kene, engko sampean diulek, ya, ngono to. Mula kula nek urusan ngoten niku nderek go susup mawon kula. Nggih, kau di sana, aku di sini. Ya, kula pesen niku tok mawon, niki mung mboten kampanye kula. Wong kula ya ora ngerti kampanye iki sing arep dadi sapa ya ora ora. Cuma nek sing anti NU neng ndi ya aku neng kene nek anti kono ngono tok ya. Ya. Nggih. Pun ya tepuk tangan sing banter. Rasa sungkan-sungkan. Nong kene Joko Pokso talilan tilokno, yasinan tilokno. Sing alok-alok nek kono aku melu rono, aku yo neng kene. Ha? Amma ba'du. Lho iki kek mukadimah. Lha iki le dereng mulai ngaji kula wong lagi amma ba'du. Nggih. Nggih. Ngeten mawon aja mule. Engko bengi kula ngaji malih teng mriki. Engko jilid duwane engko bengi. Iki lagi mukadimah tok. Nggih saiki ning kene mawon engko bengi tak terusno. Oh, tambah rame malih engko bengi. Wampas seru ana Beb Lutfi ana sapa teng mriki sesuk. Iki panggung sehari dua pentas iki sesuk. Iku. Iki aku pengi. Nggih pokoke tak dongakno sampean duwe anak-anak yang hebat yang mampu membangun bangsa dan negara. Aku dadi wong lanang tugasnya nameng siji, ayo nyenengno wong wedok supaya atine seneng tukulane ha. Apik lah Pak Ganjar itu tugasnya jenengan kasih program ibu-ibu ojo ngasih wis dikongkon meteng isi mikir utang sakno ya maka dicari perempuan yang hamil kok punya utang bebaskan utangnya. Oh ya enggak bang-bang yang kira-kira wedok kok hamil malah mikir utang bebaskan utangnya. Pokoknya misalnya kredit kok pas hamil ditunda bayarnya nek bar lah lahir lu ngono itu bikin perda bila perlu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.